sedulur kabeh padha nindakake salat yo bala kanca kabeh padha nglanggenge selawat supaya urip mung rasane nikmat lan slamet donya dumugi akhirat. Solawat satemene iku putuhe umat sira kabeh iku umate Muhammad sakmestine gelem ngenyangi syariat lan dunung sejatine hakikat supaya nampa syafaat ing akhirat. Salat ayo salat lakonono aja sampe telat sholawat yo sholawat satemene iku putuhe umat sira kabeh iku umate Muhammad sakmestine gelem ngenyangi syariat lan dunung sejatine hakikat supaya nampa syafaat ing akhirat. Salat ayo salat lakonono aja sampe telat sholawat yo sholawat satemene iku putuhe umat sira kabeh iku umate Muhammad sakmestine gelem ngenyangi syariat lan dunung sejatine hakikat supaya nampa syafaat ing akhirat.
Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Pengen selamat ya sholawat, pengen mulya ya sholawat, pengen ayem ya sholawat, pengen sugih ya sholawat. Sira kabeh umate Muhammad ojo sampai lali sholawat. Rino wengi ayo sholawat supaya selamat dunya akhirat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Pengen selamat ya sholawat, pengen mulya ya sholawat, pengen ayem ya sholawat, pengen sugih ya sholawat. Sira kabeh umate Muhammad ojo sampai lali sholawat. Rino wengi ayo sholawat supaya selamat dunya akhirat.
rasane tiang sepuh kula ugi umat Islam sedaya. Ya Allah Gusti nyuwun ngapura kula niki anak sing paling ina durung bisa bekti marang wong tuwa tasih sering gawe kuciwa. Sono kula pengin mulyane wong tuwa mugi panjenengan paring ridho ugi kersa nampi tobat kula. Allahumma ghfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ngawiti ingsun kanthi niat pasrah kang maha agung panyuwun ingsun mugi pangeran paring kang kula suwun mugi Gusti paring pitulung anggen kula netepi perintah sinuwun kula sadar mung nglampahi rukun supaya uripku bisa makmur. Ya qulu bismillahirrahmanirrahim.
kawula sing ora bisa apa-apa. Manungsa padha ilinga marang Kang Kuwasa, aja sok ngaku bisa. Mulane kang aran kawula iku kudune manut marang perintahe Kang Kuwasa, ora kena sakarepe dhewe. Merga bejo cilakamu ana jalarane. Ilinga ger, ilinga. Ingsun kanthi niat pasrah Kang Maha Agung, panyuwun ingsun mugi pangeran paring kang kula suwun, mugi Gusti paring pitulung anggen kula netepi perintah sinuwun, kula saderma nglampahi rukun supaya uripku bisa makmur. Yaqulu bismillahirrahmanirrahim, ya'malu bismillahirrahmanirrahim, yaqulu bismillahirrahmanirrahim, ya'malu pasrah Kang Maha Agung, panyuwun ingsun mugi pangeran paring kang kula suwun, mugi Gusti paring pitulung anggen kula netepi perintah sinuwun, kula saderma nglampahi rukun supaya uripku bisa makmur. Yaqulu bismillahirrahmanirrahim, ya'malu bismillahirrahmanirrahim, yaqulu bismillahirrahmanirrahim, ya'malu bismillahirrahmanirrahim.
bisa apa-apa. Manungsa padha ilinga marang kang kuwasa, aja sok ngaku bisa. Mulane kang aran kawula iku kudune manut marang perintahe kang kuwasa, ora kena sakarepe dhewe. Merga bejo cilakamu ana jalarane. Ilinga ger, ilinga. Ngawiti ingsun kanthi niat pasrah kang maha agung, panyuwun ingsun mugi pangeran paring kang kula suwun, mugi Gusti paring pitulung anggen kula netepi perintah sinuwun, kula saderma nglampahi rukun supaya uripku bisa makmur. Yaqulu bismillahirrahmanirrahim, ya'malu bismillahirrahmanirrahim, yaqulu bismillahirrahmanirrahim, ya'malu bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kembange tegese mawarna-warna, tata carane oleh manembah marang Gustine. Kembang kenanga
sampai tekan pati. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ana cok bakal iku wujud hormate marang leluhur lan cikal bakal kang babat alas hingga akhire makmur. Ana pisang raja supaya kabul olehmu nenuwun, uga klapa gading mugi rahmate Gusti tansah sumandhing. Satemene kabeh iku mung sarana ndedonga marang Gustine kang digambarake marang wujud ciptaane. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Helingan
negri ing manca negara sisih wetan bumi Mataram kang minulya ceritane pandegane Laskar Santri kang satriya putra Adipati Nalajaya Kinarya Tirandra Sang pusaka ingkang kinarya pusaka lampit dadi tetenger bentu praja nglairake para satriya ulama lan umara Raden Mas Bagus Harun Basyariah kang paring asma sewulan ingkang handayani laku welas asih ingkang utami dadiya kasatriya ingkang sejati angliwati margining manembah jati sewulan kang kinarya mukti laku wani uga kang anggrapyai guyub rupon handar beni hangayomi uga ngayemi anglampahi margining urip kang nguripi akal budi laku asor lan libur ati
munajat lillah sholatul lillah tawakkal lillah wene ana banyu wong kang kesatan wene ana sandang wong kang kawudan wene ana tamba wong kang kelaran wene ana pepadang wong kang kepetengan sembah nuwun guru paring pitutur supaya tumindak temen lan jujur lan duweni manah lembar lan luhur hingga cetha marang sang pambuka umur. Ger, yen wis kadung diuripi, kudune kepiye, Ger? Manut, Mbah. Manut karo sapa? Manut marang kang nguripi, Mbah. Napa perintahe dilakoni, napa larangane ya didoi. Kudu ikhlas, sabar lan tawakal oleh ngadepi kasunyatan. Tetep ikhtiar oleh anglakoni kasunyatan. Lan kudu tetep rukun marang sak padha padaning titah. Yo, bener, Ger. Ilingo. Yen kowe kuwi mung wayange Gusti. Mulane aja sak karepmu dhewe. Supaya slamet donya tumeka akhirat. Ilingo yo, Ger. Ilingo. Nawaitu lillah munajat lillah sholatul lillah tawakkal lillah salam takzim kagem guru waskita kula niki murid kang kebak dosa sering lali pesen jenengan ngendika kula nyuwun agunge pangapura ngaturaken lepat saking kawula bilih kula dereng saged mandita mugi Allah ridho marang guru kula hingga slamet mapan dhateng swarga.
marang iki aku nate didhawuhi supaya ngreksa ati sampe tekan pati uga aja lali marang kang anduweni jiwa raga iki kang sejati saben wayah wengi aku sering ngulati apa wis bener tenan olehku nglampahi merga kabeh iki mung saderma dititipi kapan wae bisa dikukuti hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Sampai dino iki dawuhe sih tak ugemi apa perintahe serasa tetep dilakoni uga mantepe pikir aja sampe diowahi iku dununge iman kang sejati hasbunallah